aja pesta rakyat ki yo ning kene iki. Loro Meriah ki sik pisan iki lho. larang ora sepele. Ora sepele aja meriah enek barongsai. 3 dina. Reokan, Reokan, gajah, gajah, barongsai, wayangan. Kuwi lak sik pisan iki to. bisa kita Aku kok gak banong rene ben piro? Pindo. Pindo matamu, pindo. Ping 4 kok. Papat yo. Iki kene acarane apa? Bersih desa. Bersih desa. Yo. Nanggap barongsai. Oke. Gajah-gajahan. Doyong. Reok. Larang lu. Pengajian. Larang lu pengajian. Wayangan. Doyong. Neng aku ora tau mundak belas kene-kene iki. Papat dong. Udah matamu. Baru sahabat lu. Lho, Ya kok. wayang. Jadi larang. Larang, Gajah ya larang. larang. Aduh, bukan sahabat larang. Lah ya wong dhewe ya sambat kok paling enggak kowe iki ning desamu dhewe mbok yo pola sing apik. Mas apik kok kene surat. Lah kok ukur kowe iki aja ngono lho. Kaya bakal gayang iki kan. Ketoke gayeng kono. Lagi lagi. Ono sone luwih banter. Kosot. Ya, Mbak. Mbak ampun sak hitung iki pun. Kula niki teng mriki namung digojekan Mbah Tung. Jangan rame. Masa kowe iki ya copet kene Cuma siji. Wah, kabar. Kabar banyak larang kok. Itu 8. Tak bisa kena. ora belum. Kowe lek wis adrek, Wis, mbok ya aku to. aku tangan paling isi. Ya ngopo? Buat gula. Balik ah. Nani iki wong kuwi mbokmu dhewe nek kok jangkar nani. Bila ini mana atau bulu. Masane adek buyak bulu. Yo. Kowe iki mboknya siksa. Nah, pokoknya yo api. Ya apa? Kerajingan lho ngono kuwi dosa lho, kadok lho kowe iki. Pokoknya kakek senang. Saking yone kakek variasi. Wilak mlakune. Iya, Berarti ini kene lurus. lurus. Lah berarti nek bawa yang pipis. Aku tidak. Hei, pukulan pipis. Tak ganti aku. Ayo. Anak itu koyok. Mana Ojo pipisnya ini. Gejian ngono lho iki mesti kok. Bocah ora enek santun-santune blas. Kudu wayang.
Nuwun sewu Mbah, ampun jenengan ketak Mbah. Benjing meleh jenengan idoni ngoten mawon. Wong iki gak iso ngidoni. Kang apa? Nah, puter ilang. Pak, Kulo jeblet lho, gila aku. ora apa-apa. Iki lho aku iki sitok iki. Sing iki. Lah alah. Kok iso endi iki lho? Iki lho. Ya. Bicara wedok karo kowe patut. Oh, kowe saiki iki seneng sing iki. Mesem ae apa? Apa? Lah wong pilih aku iki sing kene iki kok pilih-pilihne sing kono iki. Oh, kowe iki sing seneng sing ngene iki. Aku ora nyangka lho, Dalam aku yang Menil. Kaya kacung gak apa-apa. Kacung tolong aku bojo loro. Nuwun sewu. Lek nu sewu aku tetep setia karo bojomu kono. Wong setia sak donya ki ya kowe kuwi ya. Jon, Kok wani nyekel tangan lho ya ampun. aku nyekel tangan iki nyapa mergo tangane gedhe. Lah lagi nyekel tangan. Remor. Adik iki mah nyamuke. Wedi tangane tremor kok wani jawel pipi. Nek kalangane bojoku jopo. Iki lho kok iso. Aku ki ora iso mbayangne lho, Nggih. Wong kowe iki Agustus iki. Kok cepet ngono. Ini. Wong itu ayu tok omong. Aku timbang agone hukum kanggo kowe. Batok sowan. Wes iki waktune duduk kok. Dudukane karang lu. Waktune duduk. Duduk. Ning desamu dhewe iki ya kok cepet-cepet ning ngene iki ya dhewe iki. Ora ana apa-apane kok. Lah kok ngono paling ngendak dhewe iki lak wis diniati. Nyambut gawe guyune liyan kuwi lak wis dadi amal jariah Ora dhewe. tanggapan kene kok kene tak duit pas aku mendem. Kita mendemang ngono dhewe. Ah mendem kok. Kaya turun malah to Mas. Ojo kuwi. Ya kono lanjutne. Lha kok isih to? Ngobat to. Dongane kene kowe tak tanggap kok. Kene iki ora bayaran. Aku iki kowe jane. Aku melaku kowe. Sing ngurus aku kowe. Paling baru wong ngilane. Iki ngopo to kompon aku. Ya sepenting lak wis terbukti to. Desa kene iki lak wis semakin maju. Dalan wis apik. Bali desa kantor ya wis apik. Digekne tontonan ya meriah. Barongsai gajah-gajahan reokan penutupane wayangan. Meriah lho kuwi. Kene elek siji to. Apa? Lah kae lepete cemani. Ngono ku lho ngopo kok. Ya lo jenenge seniman iki aja di Ha iya to, kelaya pangga pekinata manajemen dhisik. Mugi-mugi masyarakat mriki pinaringan panjang umur sedaya. Sehat selalu. Rezekine lancar. Amin. Lan niki mungkin nek dereng rampung pagelaran riak kalih gajah-gajahan dereng rampung ampun kundur rumiyin sedaya masyarakat mriki amargi saking pamong desa mungkin wonten doorpress menika salon alhamdulillah wis pokoke aku ora ngerti. begitu Aku sebagai wong Karang iki bangga. ya bangga Pokoknya mbak-mbakku, mbak-mbakku, adik-adikku sukses selalu. amin
tahu. Kok iya juga gejian ngono kuwi kok iso penting donga kuwi lek sapi. Pokoknya Gusti Desa iki sing enak Allah muga-muga ora ilang. Sing duwe penyakit muga-muga lara ilang. Sing ora duwe bojo muga-muga ketemu jombone. Amin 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 amin. Sing rondo ketemu dindo. Lah kok ngono ki kok Apa bener oke? iso teko kono. Pola sing apik. Anak didike adewe ya akeh mumpuk. Bu, Leon. Iya ya. Ya, Iya ya. bojone Roni. Kono barang lho. Yo. Sabro. Menika nyuwun sewu, niki wau ana bintang tamu. Bintang tamune Pak Minto. Menika Sogro. Lho, bareng iki to. Lili aku ki ngomong. Ari-arimu goleki. Ari-arimu goleki. Seso lek adone ning iki. Gasmu telur SNI. Lebih ngopo? Lagi ngomong apa to? Apa utis? Pak Senen iki sang oleh ki ayo garap kamu dhewe. Bu kok gaya iki to? Masa ki tak ora ganteng wong iki. Bu. Kowe ben karo pae ndek iki to kok iki. Wes sampe kabeh iki. Iki ada ikan jago. Ya moga-moga membaikan. Ini apa yang benar-benar aku. Wes. Ya dulu. Besok elek, rekasi kok ini. Tapi jebol buru rakyat ketok. Ya, Bek. Mama ya, Mama. Jenenge Mama Ani. Mama Ani. Apa beli? Jalur ngapura itu orang ini di caranya. Mas, ayo. Masuk. Masuk. Kalau buang barang mah, jangan sanggup. Kalau mamamu. Baiklah. Kalau duit, ini katanya kan duit bawa ketua. Union. Ayo, lanjut.
Amin.